jajanan sukertaning bawono bapak nemban ana cawo mah pangger Drupadi kok malik bringoseng ngeten niku pripun. Eh atalah sajaipun tiyang Amarta sampun ngapusi dateng kula dipun bujung sinuwun wala dalah nantang karo Prabu Dewa Agung mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasi saling ngumpul tur wayah pro jagat patiin dulu jolo tiwaku iya iya sambung lo tam yasung pas gani pun batuku yai prabu yang Amarta ini manduk dateng ngerokok pura yang Mandura agar yo bombong orang yang mana ipun yang ngerokok yang Mandura soho suhani pun yang ngerokok tan sapi yang ngani ngawi dadan niring sambi kolo turgo mendak kolo sirno namo kepareng kula ngaturaken budya pangastawanipun ing ngroko kunjung ngarsa paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Darma Aji kula pun dicundhaka panglingga murda amawakna kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu Mandura kawula nuwun Yai sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Projeng Ngamarta Yai Prabu Darma Kusumo. Wah, Baladewa kakakku, aku ngaturake basaku katuru. Baladewa kakakku, kadangipun kakang Yai Werkudara. Siadi ngabekti arepun kakang, ora liwat pangestunipun kakang Tampanana, Yai Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mlenggah yo Werkudara kaya surak kurang kepenak praptanipun kakang ngene ing Projeng Amarta dina samengko iki yai kadangipun kakang Werkudara Koko Prabu nadyan ingkang raying madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kula bundingan jimat paribin daya noneng kasantusan mugi kasekecak wanggen jengan dikulunggah Koko Prabu Janaka wis ora kurang prayoga pratanipun kakang ana ing Projeng Amarta iki Yai Arjuna nun Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk yo nek kula sedewa Yai nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan kula pun dinggo jimat paripen dayanane ngasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi ing Amarta krono rawuh paduka ingkang boten cecolo ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura bila dikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Projeng Amarta Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata manik obro ingkang linangsing jong balunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacih nata ndo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda
Koko Prabu, Koko Prabu Manduro, jagat wasisane Kubotoro wayah tur jagat Yayi. Nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Tata cara upacara ning kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Nadyan awis-awis kula sowan wonten Garing Amarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura. Pendak-pendak kula sowan wonten Garing Amarta tan prabeda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Projing Mandura kae calma jigo kawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darmo Aji. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya keparenga kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tuwonten kababarna nanging mrawi wadi tumraping kula kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalan ing ngadhep mugi adatosna ing kawuningan. Bila sowanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika estunipun mboten budhal saking negari Mandura. Liripun ngados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ing ngados mekaten Yayi. Mugi adatosna ing kawuningan. Nalika semanten ing Raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarap nedya sowan dhateng negari Durawati. Ing pengajap nambani dhateng raos kula. Sawetawis dangu mboten panggilan kan kadang kula ing Durawati. Raos ana ing tan bangkit sinuyudan. Kaselak lan kumacelu kula pepanggihan kan kadang kula pun Yai Prabu Kresna. Ewadene nalika ingkang Raka prapta wonten negari Durawati kados menapa gawe ing manah kula. Dene negari Durawati katingal komplang, negari Durawati katingal suwung. Mongko sampun mboten kirang-kirang anggen kula. Dangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Durawati. Wonten pun dilenggahi Yai Prabu Kresna. Teka tilar kedaton ing Dwaraka. Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pun ditindakipun kadang kula ing Durawati. Mboten wonten baban ing kemengo, onda ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang pundhes. Tumuli bingung raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Durawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten Projing Durawati, menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta. Inggih kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi, sowanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta, namung badhe caos suninga. Bilih kadang paduka Yai Prabu Durawati sawetawis wekdal nilar Projing Duraka. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula. Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Darmo Aji, Koko Prabu. Sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Durawati menika dados pujangganing para Pandhawa. Koko Prabu Durawati menika dados ing para kadang Pandhawa. Upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan pat duka Koko Prabu Durawati ewadene riki lenggan sak mangke jengan dika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Durawati nilar Projing Dwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhe banon kang tinumpuk. Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening dungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening punta sak kadang kula mboten badhe selak supados sak mangke Koko Prabu Durawati tumuntun kundur marang Projing Dwaraka Koko Prabu Mandura. Lah mriku Yai ingin kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen imbanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten iku sripun Yai Prabu Kresna. Monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah
menawi mboten kinusiran dening Nata ing Durawati. Monggo dinten sak mangke Yai Prabu Kresna nedeng nilar praja. Monggo mboten wonten ing pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sus sanget panyuwunipun ing ngroko ing Mandura. Dinten sak mangke perkawisipun praja ing Durawati anggenipun tinilar dening Nata Durawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutono. Bila sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yai Prabu Durawati ing saged madhangaken. Pandhawa nandhang reribet, Yai Prabu Durawati ing saged mudhari reribet menika kala wau. Mila sus sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura. Wonten suka lilaning penggalih. Dinten sak mangke Yai Prabu paringa dawuh dhateng sanggane para kadang Pandhawa. Supados angulari wonten pun dilenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun pirsa karo Baladewa kakangku. Yo, Werkudara, kowe arep takon apa? Perkara Pandhawa wituk sebut kereta karo rejaran. Kusire Nata Durawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Durawati lan Pandhawa ora bakal bisa dipisahake. Nah, aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Durawati marang para Pandhawa? Werkudara, nggih. Apa pun Kakang dadak ngambali aturing pun Kakang. Baleni perkara kene endi? Antaraning Amarta lan Durawati menika loro-loro ning atunggal ingkang ora iso dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Durawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadean. Saiki aku tak takon. Takon apa? Kowe karo Ratu Durawati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan cilo tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Durawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar praja ing Durawati, aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntun, panuntuning Pandhawa, piye carane supaya Ratu Durawati iso ketemu lan tumulikun durung praja ing Durawati, ora kok masrahke marang para Pandhawa? Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Durawati. Monggo jagat wis dadi paseksen yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Durawati. Apa kowe ra isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Amarta akeh semene padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga. Kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpo? Apa kakangne wis picak? Kose. Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara kulo ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Moro gage saiki. Apa tembungku kuwi ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun kakang wis limpo. Apa kadang itu Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya. Wong tuwa sing isane mimasrahke lakon iki karo sing enom. Sing gerang ping enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep golek Ratu Durawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang barep. Barep kuwi elek-elek ya ratu, ala-ala ya Nalendra. Barep kuwi wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ing pundhake barep. Malah kowe teko-teko wadul ana wong ilang, ilang ya men, mudhar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora maelu marang kahanan Kyai Prabu Durawati. Sing tak anggap ora maelu kahanan ing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono, dasarmu apa? Ngerti yo, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora ming mengku negara ing Durawati. Ning uripe Kresna ana ing jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi sing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dhe momongan kok malah lunga. Malah ora tanggung jawab yen pancen momongane mengko kating slebar ora karu-karuan. Sapa sing salahke? Ya disalahke ya ming Kresna kakangku.
kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh, ya aja penak-enak, kabenak aja mung lungguhan sira tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas, nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom duit wong sing dimong yo ki Pandhawa teko malah lunga saka negara Durawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentolo ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Durawati? Wah, lha kok malah kriwian dadi kerujukan keguyon dari tangisan ki piye? Werkudara, piye? Kaku ning papan kene iki sayekti ming bakal wadul perkara Yai Prabu Ndarawati nggone Linggar Praja ing Ndawaraka. Tanaku nyuwun sak biantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadean supaya ngupaya menyang didunung ing kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuan ing para Pandhawa. Yen pancen tembungmu setok anggo sing nyuwun pambiyantu ning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang didunung Ratu Durawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora matuk. Yo wis yo. Iya. Wah, mengko dak malah tekan ngendi-endi? Yai Prabu, ngendi balane ngadawu? Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Raka ing Mandura, ingkang sawet kula jabel masraken gak babagan Yai Prabu Ndarawati yang dipun nilar projeng Ndarawa dhateng kadang kula ing Ngamarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndarawa enggal kondur wonten garing Ndarawati mesaken dhateng sangya para kawula Ndarawa ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan numbuk bentus nung sangpuyang lampahing para kawula sanegaring Durawati Yai Prabu Ngamarta didhemat dening masyawakan negari Ngamarta. Nalika semanten sami medhangaken panggenipun nata agung ing Mandura sanata Prabu Baladewa miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma ndadosaken tindrimat dening masyawakan negari Ngamarta. Nadyan sak kathahing para ingkang sampeyan gantung sebo datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik melenggahi kanyupi nangka wardu kanyut jan wengganten wadu jan wakerca nang durung abang idra durung manding dasaring pertawa kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepi nguri seban pun amuk apa to kang dadi darunane ora rumacan durung rangke gajah medha saka wandilan kejawi namung wonten sawanipun brahmana ingkang sampun kladuk yuswa minggah madaning datulaya miyak kang samya semaya ndadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng pur kawula iki kanca biyak ya ana daya minggir jalu dalan Bye.
jeneng kemawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ing ngabiyantara wonten Projeng Amarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun maduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa patrya jagat pangestukara. Nadani ingkang raka ing mandura nembe sepisan menika ngawulingani dhateng brahmana ingkang sowan ngabian tulung resani bonyai Prabu Darma Kusuma Werkudara. Iya, iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawu gawar ngawur, aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau. Yayi tumuli katimbal ana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling brahmana ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan Yayi Prabu kedang lenggahi berbudi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu budhek banyu bening kawontenan negari Amarta. Ingkang raka ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan mingking saking pertampan pundi penemban? Ngilaheng ngawi geno masto namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kalian kula. Kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dateng kula. Kula menika pun begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa? Inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Amarta pun punta dewa penemban. Oh ana syukur. Sesuk nek arlunga watuke tambani sik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat-kumat. Nggih. Begawan Mandrika. Nggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Puladewa. Oh inggih, dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, iya, Wantrika. Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Amarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika kula nuwun sewu. Satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadahi turun sumados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembadan waton kowe mengku sewijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Amarta. Metu saka negara Amarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu
naminipun Dewi Wara Drupadi sinuwun. Dewi Wara Drupadi. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Wara Drupadi menika ingkang benjang badhe ngandhut cabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu. Menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang ngelenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapan ing bumi belah sinuwun. Perkudara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Wara Drupadi Mbak Yuku iki mbarep. Mbarep kakangku ora katon kaget atine. Ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora samelu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yuku Wara Drupadi garwane Kyai Prabu Darmakusuma di arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tenimbangane kowe karo aku keluputan. Wis meneng wae. Krungokno pengendikane barep kakangku. Penemban, kula wonten paring ajawu. Menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Wara Drupadi? Weh, iki natyan dereng pinanggih. Ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Lha niku arep kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Pradhayi Wara Drupadi nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermeso mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Wara Drupadi. Ya. Menawi dipun tandingaken kalian umur kula menika inggih mboten banding, mboten banding. Kula kinten Dewi Wara Drupadi menika yuswanipun nembe 30 gangsal. Nah, mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 86. Sepalihipun kemawon mboten wonten mila. Kula nika sing kula golek iki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar telaten tur ikhlas. Ngladeni pria ingkang umuripun 86 nika menawi mboten sabar menika malah esmosi mangke. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Mangga putri Pancala Dewi Wara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kalian kula piyambakipun tentu mboten kesesah anggenipun ngladeni kalian kula. Upami wiwit jam 7 ngaten. Mbok menawi kedadian jam 2. Mergi kedah sabar saestu nahi mboten sabar mboten bace kelamaan kangge wong tua kaya mongko kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 sprete 8 liter niku mawon nembe tingil-tingil. He wonten jawuh mugi pendhita wa kernet to. Kula menika pendhita, pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun ngantos mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Iya, piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula, kula ulike tenggene wong tuwa kula, wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten mlentu. Ping 6 nggih ana niku wasane anggo padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngonten niku ayo wong tuwa kok kon sadet saknyet. Wis jan wis rekosane ra jamak-jamak tumuli kula balekke.
sing nomor loro niku sabar ning nuwun sewu kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika mona. Nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane sing siji niku mandul. Oh. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk telung sasi mandek entuk telung sasi mandek kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Jadi kula bingung le komunikasi ming Kowe lah malah Werkudara opo? Kowe kalah lho, kalah yo men. Kowe ming telu, ya to. Kowe ming naga kene arimbi urang ayu iki nganti 6 lho pendeta tuwek arep modal kok golek bojone. Wah, wis ben nengke wae. Ing ngongkon sekawan mriku nuwun sewu. Sinden. Oh. Neng galak era umum. Masa neng boten keturutan kok terus gawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piyadeke boten sepinten. Aduh sing kon jalan-jalan dibopong. Nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tengene wong tuane. Sing nomor piro? Sing nomor 4. Sing nomor 6 nggih, 5 nggih sinden. Oh, iya, iya. Nggih. Ning pejah. Lho. Mati. Pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh, lah ya weh. Nah ing ngangka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun sinten nyamange wonten sukarale ning Benggali netepi dateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebeken dateng ngumandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngomongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun gawan mantrika wonten timbalan ing adawu yen to panjen penemban wantriko tresno kelawan atma kelawan garwaku Wara Drupadi dino samengko aku ora bakal wol sarto anggrundel Wara Drupadi boyongen dimen penemban darbi turun soko garwaku Wara Drupadi penemban meninggal saestu ijo lahir batin ah alah diwas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawijayan naji guna kasantikan jebul sinuwun Ngamarta menika netepi dateng pengendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dateng panjenengan Nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugining akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kakaku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Mantrika aja nganti kelakon mboyong Wara Drupadi nek sing duwe meneh kowe arep apa. Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Mantrika. Ning apa iki kok ora elek kedadeane? Ing atase Nalindra nyanding Prameswari. Monggo Prameswarine di butuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ana pocapane Werkudara penemban mung kang sangga kuwi
yen to penemban wis nampa pangandikan ingsun sak bubaring masewakan jeneng ingsun Nedya tumuli manggi kelawan sira penemban lan ngaturake garwaku ora Drupadi penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Bombong raos sing manahipun ingkang abdipun wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal pasilan kula tenggo alun-alun menawi mangke sak bibaripun masewakan Gusti kula kula antu-antu rawuhipun sinambi kanan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyo wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surgi ting ati-ati duga-duga digawa menembahan wantrika mengisah kedawu Kalapatanipun ing Roko Tadah Wadono. Dinten sak mangke kula mboten saged ngentosi sak bibaring pasiwakan. Koko Prabu keparang paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng lo kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darma Kusumo. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Mboten pamunten. Kula keparang medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspa Denta supe kula cancang mangke mawi ngamuk ketiwasan Kyai. Ora kudu ora. Nggih. Kodi Mas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barek kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godha rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk pamit. Aku randamu. Kula sowan mriki iki kala wau supi dereng pamit Sembodro. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Baka Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembuk. Nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to siadi isih tresna kawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka ulun ten paring adaw. Dina samengko malah kowe tak kongkon.
yang bisa penggaan Koko Prabu Mandurulan kadangmu ya kadangmu tua yang jadi pati Werkudara ojo pisan-pisan wani nyempalani pandito Begawan Wantriko gedene balik ake Begawan Wantriko yang to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngrekso marang kalendraning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma nah ingaten terwaca dawuh paduka bareng nyuwun pamit madal pasilan penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sarta ning kadang munjo dipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora wantun Koko Prabu Mandura Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantriko kula jotosi rek. Matur apa? Nggih. Estripun namung ngemontaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau, mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan paduka menika sampun kondang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun marita wujuding brana picis nadyan. Seda paduka kasuwun dening tiyang sanes paten menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu paduka maringaken nangung menawi pemanggipun ingkang rayipun ragil menika mboten trep ing ngantosipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi sediwa kula maring dawuh ora usah melu-melu perkara iki kula becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa apa ingin tak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane oh ingin naik telah mengatakan lo semanggakan dan maduka borong angin maduka badhe menggali perkais menikah Prabu lo semanggakan hubar nunggang podose bengsun kundur ngedaton kalau nonton mandal pasilan sing hati-hati ojo kaya bocah cilik purno gati yang menanggilan sanu-sanu kundur ngedaton jeruk sangking dampar kencono kinapit gambaran gading kadilakan sanggian perumban jadi katinon saking mandro tindak nyusin urut lapun katinon saking mandro kaya tangsa katon ubayane Werkudara ndak sawang nggonmu nungko lakune Begawan Wantrika
kowe nesu nanti bengok-bengok kaya bocah cilik ngendi-endi to amuk-amuk ngendi-endi kok trajang bareng ketemu kok mundur brangkang wah manus maning jajalanan jebul wis betengi karo awake Wandrika dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono nalika semono tak kandhani supaya bali aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Rodrupati nanging mangkot wangkal Wandrika wekasan gawe muntaping pun gagang tak piloro begawan Wandrika mundur tak kira bali ning negarane tak kira bali ning pertapane jebul manatut melantam sakti gunakake jaya kawijayan Werkudara aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa nglumpruk tanpa daya wah yen pancen kowe kalah seminggiro aku sing bakal nandangi Wandrika Yayi Surti ting hati-hati minggir trajange dhewe Kakang Mas kula nuwun sewu mangkir miyen Kakang Mas Permoro remang usrom yo ngambrengeng kati karunaning kaswase omong yane margo memalat kong bong Sedewo iya wonten timbalan ana wong tuwa arep mangkat mikirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kana negara Amarta malah mbok penggak lha nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono ya wi kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikanipun Kakang Mas Werkudara kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satru ingkang sekti kalintang jayaning perang paling nuwun sewu sampun malih to kadhuwa Kakang Mas Natyan kok Prabu Mandura menawi mengsah begawan Wandrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mangkono? Inggih. Kulo kula mangertos. Kula mangertos. Ngibaratipun geni Wandrika menika nedheng mubal dipun siram mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lakoni kaya piye? Yen kanthi mbarep kakangmu menehake Waladrupati Mbak Yuku marang Wandrika kedah mawi Karti Sampeko sarane piye Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani ingkang putra anak kula pun Garuda Katimbalan Nursawan wonten negari Ngamarta wah ya Sedewa dawuh Rama Kyai nantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati kadhot wonten timbalan dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe nanging pamanmu Bumira Tawu Sedewa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe wonten dawuh paman Gatotkaca wonten timbalan ora ning kene nggon bakal paring dawuh kalawan sira kula Pringgondani kebarengipun ayo rada ngadoh sawetara nyuwun ampun ngga Mas kula nyuwun wekdal sawetawis sapejar kongan anak kula pun Gatotkaca janji ora iso ngrampungi gawe ora iso gawe sira pendhita mau minggat saka negara Amarta wah aja klakon terus lak gecek dasmu inggih ngestaken dawuh kok Prabu nyuwun pamit yo sing ati-ati pasrahke karo Gusti Dewa inggih ngestaken dawuh Gatotkaca monggo dirangkul
pandito kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang kang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh. Wantrika wonten dawuh menika sinten? Ditepungake wae aku ragil Pandhawa, satru ing bumi Ratawu Raden Setiwa. Oh, panjenengan Raden Setiwa. Ya, pancen kaya mengkono. Mboten nginten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kan ngendikanipun Siun Prabu Darma Kusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatuh ramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang. Kula mboten ajrih kaliyan kastiyasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng boko setunggal kula aturi ngebyuki batang sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Yo. Aku percaya marang kasudibyanmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha. Mangun peperangan adu atos sing balung kula ting kulit. Inggih keparengipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa. Kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Tumuli tak panake ana ing jroning gendhoga. Lan ngerti ya, gendhoga iki isine Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Kagat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang regnaning bawono. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dateng tata krami miwahi unggah-ungguh nyoto paduka Raden ingkang saged damel lega raos ing manahipun ingkang abdipun Wantrika. Ya, mula kang sangga kuwi gage gendhoga iki gawanan bali marang negaramu utawa ing pertapanmu. Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Lan aku ingkang nyunake pangapura. Poko Prabu Manduranggeri wis mulasara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewara Drupadi keparenga sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidal dhateng wangsul dhateng pertapan mondhong wujuding gendhoga ing ngisi Gusti Ayu Wara Drupadi sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Raden. Yo Wantrika aja kaya bocah cilik mangkat dina iki nuni nggih kesangen. Oh,
Jagat mengistu korowayak betul jagat nyun mahunten buku penban prosesat katidin lu mampeng wanci peteng ke papak obor sosro biar padang rauh sing manaipun ingkang putra pun diwa sekti anggen kulangan tu datang rawa paduka penemban wonten garing pulung gedah kencono meriki buku penemban kados pundi awartosipun anggen paduka sampun kepareng semagah anggen paduka badiam boyong datang memani ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu iki wonten timbalan jebul tinemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang mus ndak tampa yen to ratu ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah sewantah persasat dewa ingkang ijo wantah ketitik mitutut ujaring poro kawulo podo nyebutake ojo toko wujud bondo dunyo nadyan yang perlu sugenge noto ngamarto disuwun dining lian waton tui dati kabagian yang mong lio mesti bakal diparingake lako jebul pawarto maura mongkandek tekan pekabaran nanging kababar dati kasunyatan dasaripun menopo paduka penemban paring dawing mengaten ya merga nalika semono aku matur yen to kepengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong atuwamu aku Wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu penemban gendoke ingkang dak tok asta iki isine Wara Drupadi bakal dak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe pepinginan kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lungkir sabab Wara Drupadi iki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggah ning negara ing pulung gedah kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung nggih anak Prabu ing
Grombek Marto Tomo Manggiat Kurdo Manggiat Kurdo Kota Kaping Iriko Sang Pinarwoso. Nah, dahlah, yo jagat yo batu, yo jagat pangis tungkuro. Waduh, penembat. Nyoto Maduka menika tiang sepuh kulo. Saestu kulo pantes. Maduka menika kulo papan akan wonten pepanggungan. Tumunten kulo sembah kaping sewu. Tondo baktini pun ingkang putra datang Maduka bopo penembat. Netepi tetembungan anak olah bopo keparada. Maduka sampun sagam boyong datang pun moro. Drupadi wong terngajikan pun ingkang putra pun diwa sekti. Tumuli sang mangke kula nyadong tibalan pun Maduka bopo penemban. Wantriko kados pun diamrih. Sang mangke kula kasembatan. Amengku garwa inggih menika pun Wara Drupadi penemban. Anak Prabu. Gandeng Wara Drupadi mapan ning jroning gendoko. Apa ora luwe prayoga lamun gendoke iki dibuka luwe dhisik. Menawa ditelok mekaten dawuh Maduka penemban kula namung sendika ndederek. Ayo nggir. Sira ingkang bakal mengku Wara Drupadi. Moro gendoko iki bukaan luwe dhisik nok non ngisaken dawuh Paduka penemban wantrika. Soko pamrayo gaku moro gage siro kulup mengkeng buka wujuting gendoko mergo siro anakku yang bakal mengku Wara Drupadi nyun berkampang itu Maduka penemban gendoko badiku lo bika tumuntun sak mangke menangu lo batipun wonton Wara Drupadi badiku lo pondong anjing telengnya kedaton sakarep mungkin sakarep murpul bawa sono astaning anakku dewa sekti ngir. Sampun wonten las. Lho. Kok jengan di anak Prabu maring dawuh mengkono. Ing atasipun namung gendoko. Wujud saking tembaga kados mekaten lah kok dipun bikak mboten kenging penemban. Lho. Apa sira anak Prabu ora keduga mbuka tutuping gendoko? Nyatanipun sampun kula ketok karosan kula. Sampun mboten kirang-kirang yen kula ngetok karosan parandene. Tutuping gendoko menika ebah kemawon mboten. Dalah lah kok mejanani timen. Ing atase tutup gendoko ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka. Menapa penemban badhe nyobi buka, nggir. Yen mancen dadi lilaing anak Prabu Dewa Sekti mara coba nganggo kekuatan batinku. Gendoko iki bakal tak buka. Kula semanggaken Maduka bapa penemban. Pantrika. Iya, nggir. Jadi ora kuat buka tutuping gendoko. Lha dalah. Mun sewu, menika isinipun Wara Drupadi saestu menapa mboten merban? Nek upama goroh aku ya goroh wong Amarta. Kok sajak mejarani timen sujana ra sing manahipun ingkang putra pun dewa sekti. Pate talika basa ana timbalan. Apa kowe bakal njajal buka tutuping gendoko? Kosek. Selagine anak Prabu wae ora kuat, aku ya ora kuat apa meneh mung pate talika basa. Ning kejaba saka kuwi aku duweni penemu nggih. Pemanggipun ngados pundi? Gandeng gendoga iki asale saka negara Ngamarta.
mongko jari ini wong akeh nyebut aku yang tau wong Amarta kuwi punjer-punjeri wong sekti wong digdaya mesti gendoga iki wis dinai mantram sakti dinai Haji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah mula miturut pamrayoganing pun bapa dina samengko anak Prabu Tusan lawan mate talika basa kon golek wong digdaya kon golek wong sekti kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa yen wis entuk mbuh Brahmana mbuh Nalindra mbuh Satriya diboyong marang negara ing Pulung Gedhah Kencana kene supaya mbuka tutuping gendhoga iki tak kira kelakon dibuka ngger dewa sekti mangyat kurdo sroma bangga wagut gatinya mawuk yat kira wang wang bong nate wonten timbalan ora susah dadak mindho pokoke dadi pengendikaning bapa penemban wantrika iya mesine kowe wis mireng lho sampun mangertos yen to pangkene wis ngerti mara gage budhalo aja pati-pati bali marang negara ing kula Gedhah Kencana namun sira ora nggawa wujuding pawongan ing keduga mbuka tutuping gendhoga priyana pamongan pancen ingkang wis digdaya sura sekti kalintang jayaning perang lho ngestaken dawuh Kanjeng Patipun ing abdipun paltalika basa menjang rupa ora ketang sambung obor calon ing tamangkato dina iki nok nun nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih talika basa kuning lekas lukito lukito linuting kidung kadereng hamomong memangun manah rahayu jagat dewa batur jagat pangestu ngoro wih lah dal lah kok malah untuk pegawian sing ora enteng sanggane aku didhawis kaya golek menyang endi dununging wong kang digdaya sarta wong kang ampuh supaya iso mbuka tutuping gendhoga ingkang isine Dewara Drupadi ya ora bakal bali marang negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun ora bareng karo sewijining menungsa ingkang pancen pinilih iso mbuka tutuping gendhoga luwe prayoga tak ngambah Dirgantara enggal prapting ana ing tanah Jawa Oh,
Kuncoro. Non ler kekonang surem sorot etan badan. Astu nomo sidam sekaring bawo no langgeng cantri ini wonten dawu menopo cantrik mayonggo seto uraono cantrik sarto mangyu jejanggan ingin dak caketake sowan ono ngarsaning sun yukui begawan patmo ngomurti kejoba mung cantrik mayonggo seto tanunuli kemung kejabo bakal dak kanting rembuk babakan pertapan kene ya kuwi pertapan narga peni kene cantrik menawi paduka ndangu bab tata rakiting pertapan Premban gandeng kula ingkang dipun sepohaken minangka dados kami tuaning cantrik sedaya mboten badhe anguci wani Premban sedaya tansah sumuyut sarta ngestu padha dawuh ndika Premban Patmono Murti tur dasaripun saya kathah para cantrik mangli jejangkan ingkang samya suwita ngersanipun sang begawan Patmono Murti wekasan pertapan ngarga peni ingkang sekawit sepo sepi sepen samangke sampun nglangkungi kadudene wujuding negari ingkang pranyata ndrebala sanggane para kawula wonten ing pertapan ngarga peni mriki Premban syukur cantrik yen pancen kaya mengkono tegese nggonku tetulung marang sak pepadaning urip nggonku nglakoni tapa ngrame ya kuwi paring payung wong kudanen paring sandang wong kawudan paring buku wong kaluwen satemah bisa warata ana ing desa ngadesa sakiwa tengening pertapan kene kanthi mangkono bakal saya akeh cantrik ing mengkono uga bakal saya ana pigunane ngelmuning begawan Patmono Murti cantrik ning kalangguan agar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot ditahan badan kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ucap kaca itu nalika semanten dereng paripun sami mbal wacana kasaru sinten ing nganglang dirgantara nenggih pate talika basa saking negari ing pulo gedah kencana ing ngangulari tiyang ingkang sekti mandra guna supados saged ambuka tutuping gendhaga kalaning jagat gaweane para dewa dupi nglangkungi saking giling pertapan ngarga peni kaya ana daya ing itu manduk angganing pati talika basa satemah dawa plak kapi dros sak ngajenging sang begawan Patmono Murti kagat kadru wekasan sang pati talika basa langeng dia mangu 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 kong kunjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulo wukir muyak mayik saking dias baliwur iladal jagat diwabadir ya jagat pangestu ngoro orang nyono bareng ngakungku liwujuding pertapan ingin ngakeh poro cantrik mangyu dijanggani ngebut hagelar suwiteng sang wiku dibyo
Lah kok kaya ana daya ingkang kawasa nibakake aku saka ing Dirgantara. Penemban sampeyan sapa? Menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun Begawan Padmana Murti. Wondene pertapan mriki ing minastan pertapan Nargopeni, panjenengan sinten? Ditepungake wayahku Patih Negaring Pulo Gedah Kencana. Rekyana Patih talika basa. Rekyana Patih talika basa. Ya, pancen mengkono. Wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan? Mboten nama kula pasang walet, mboten nama kula pasang mantram. Nanging kula nuwun sewu. Inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyana Patih wonten ing pertapan Nargopeni mriki. Menbar. Jroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku. Liripun paduka maring dawuh pekaten sabab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewasekti. Yen to dina samangka aku ki neng golek pawongan ingkang Debya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda. Gandeng sampeyan Penemban Padmana Murti. Pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan Patih talika basa. Apa meneh yen to Sang Toko Begawan Padmana Murti kuwi mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasinungan kasekten ingkang linuwih. Mula Penemban, dina samengko aku nyuwun tulung lan sampeyan Penemban. Ayo, kersa tak boyong marang negara ing kula gedah kencana. Tulung ana Ratu Gustiku Prabu Dewasekti. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Nuwun pangapunten Gusti Patih. Kula tasih kathah pakaryan, janjanipun kula mboten kepingin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih. Namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun. Panjenengan kula aturi kondur wonten negaring Pulo Gedah Kencana, nanging kula mboten saged nderek kanjengan dika Gusti Patih. Namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kaliyan kula inggih menipun cantrik Mayangga Seta. Cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten. Apa kira-kira cantrik Mayangga Seta kuwi bisa mbuka tutuping gendhoga? Kula nyuwun pangapunten. Cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju sak bobot kekiyatanipun kaliyan kula. Mila sampun ngantos kuatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhoga. Malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih yata laruta saking kutha yen amutusa Sang Sri. Cantrik wonten dawuh Penemban meluwa Gusti Patih sowan marang negaring Pulo Gedah Kencana. Tulung ana Prabu Dewasekti supaya iso mbuka tutuping gendhoga. Menawi tatena mengaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih. Janji kowe ora iso mbuka tutuping gendhoga. Siji gawe wiranging. Ya kuwi pepundhenmu Begawan Padmana Murti. Loro kowe bakal gawe wiranging Patih talika basa. Aku kok bakal matrapi pagoman kelawan kowe. Monggo mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih. Nggih. Alukan lagu nekas lupimu Om Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune
koyong ramyang laku kura weruh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan penembahan kowe sapa ila dalah lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa yen kowe takon nglawan aku ing ngreksa pertapan Arga Peni aranku Begawan Padmana Murti Padmana Murti ya dasar kepara nyata sampeyan Iyak Sendra sapa aranmu aku buta Lihang Kabur Kanginan mendung ke barat ning endi tibaku ing kono papan dunungku aranku Dewa Amral kowe Dewa Amral dasar kepara nyata wigatine apa teko prapta ning pertapan kene goleki dulurku tuwa dulurmu tuwa sapa Nalindring Ndarawati Prabu Kresna ingkang singlar kelawan kewajibane ingkang ninggal kelawan kewajibane aku ora nrimakake kowe ngerti apa ora penemban wala sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru mergo aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna yen kowe ora ngerti kaya aja madeg sewijining brahmana pendhita kuwi awas was gedeng esdi lha kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan kowe pandhita pulasan kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jerumu mambu wose gelem ngaku apa ora aku ora ngerti ora gelem ngaku obrak abrik kaya Kancing langit kelap-lapatun berkin canging risang mawe gandrung lulu rumangsa ora dolanan kelut lah kok dadi ketekan wong edan aku ratu buta kok ngamuk sak kepenake dhewe apa mbok sengguh Begawan Padmana Murti ora iso ngembari marang panguasamu ayo kowe ngajak apa tak kembari gedhemu legane ati Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Kowe adalah pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok duduhake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok duduhake aja takon dosa oh lah dalah kegulung ku andamu lakon nak kerek janggamu Thank you.
Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa. Kakang Semar kula jering padha ngrantu lawan rawing Koko Prabu Ndorowati usawetara ninggal praja ing Dwaraka nggih bareng aku lawan Kakang Mas Werkudara metu saka tapel wates negara ing Amarta. Kakang Semar kahanane kok panase ora jamak. Kula wis sumru. Apa, Pak? Sumru. Sumo. Sladak sisan. Petrus sing gedhe pangapuramu. Lah jeneng wong tuwa iki untune ra ono iki nek nggo madal anggere ra jamak-jamak. Niki kok beda karo adat saben to, Lho, mangriyen, mangriyen. Sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok. Niki sinten sing nyopir tergandengan? Apa to, Pak? Ha iki rak lemahe kaya obah greg-greg-greg. Iki gek lundi. Ora ta ya. Lindu kok lundi. Heeh. Engko gek lindu. Lindu kok ajek kaya ngene iki suwene ra jamak iki kudu lindu. Den, niki enten apa kok kaya beda karo adat sabene? Jamrung, wonten dawuh Deliyana kana. Inggih, mestaken dawuh Kang. Wis ketok ingin dadi tok sumbering bumi ingkang hoyak iki mau betrok. Lha pripun to? Kayana buta loro padha pancakara. Monggo nganti nasak Karang Pradesan gawe gegering wong Karang Pradesan. Wah, buta pundi yo ceniningan. Gelut kok ora ngerti papan nganti ngrubuke omah pirang-pirang kaya ngoten gedene ra jamak. Anu ndara. Ngasta jemparing. Disipat barat. Salah. Ngasta jemparing iki disipat jemparing ora sipat barat. Sipat barat iki ndoro Werkudara ya. Sipat jemparing mawon. Nek panjenengan buta niku gawe gegering para kawula, ampun dikai urip ndoro. Pejahi mawon. Pon mboten napa-napa. Iya, Bagong. Keket rame nggih nyoba ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayeta lumaraping jemparing saking Sang Arjuna neratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndorowati. Estunipun kula sampun mangertos bilih ingkang mimbo Brahmana menika kala wau maduka Kanjeng Koko Prabu
semantar ugi kula ugi sampun mangertos yayi bilih ingkang dados yaksa menika maduka yayi prabu krana awrat-awratipun mupadi dhateng maduka kanjeng koko prabu sampun ngantos tilar dhateng kewajiban momong dhateng sangya para pandhawa minangka pujangganing para pandhawa yayi kula nuwun mapunten estunipun kula mboten supe namung nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawaken dening Jawata supados sak mangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Koko Prabu Jawata badhe madhedhaken kanugrahan ing wirasten wahyu panca purba monggo saknyatanipun sak mangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling nayaka ing jatosipun wahyu menika cumandhok wonten papan denengipun nayaka menika kala wau. Sembok arepake nayaka wi Kresna kakangku. Kosek Werkudara. Sak pungguringipun kakang mau apa ana ning Amarta ana lakon? Yo. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh sing duwe pangreka daya sedewa. Tumuli anakku Gathukaca dipapanake ning Gendhoga diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau bali marang negarane. Kosek. Iki mau aku ketekan Patih, arane Patih Talika Basa. Ngandhakake ana nalindra ingkang ora kuat mbuka tutuping Gendhoga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo Gendhoga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau. Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangono, ora usah dadak bingung. Ayo, padha dinteni nang negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgondani. Kepiye munggah kahanane sarta kaya ngapa ngaturi anakmu Pringgondani? Wah, iya. Awur wrahan tengarane ngajurit kong makuru kongso ing ate talika basa wonten timbalan jinu wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggap kuat mbuka tutuping Gendhoga nggih menika abdinipun sang topo begawan Padmono Murti namipun Cantrik Mayangga Sita ingkang saga mbuka tutuping Gendhoga malah upatanipun Cantrik menika sampun sumpah prasetya menawi piyambakipun boten saged buka tutuping Gendhoga ami lalu kapidana pejah wonten negaring kula gedhah kencana mriki piyambakipun boten badhe selak kaya ngapa kon buka tutuping Gendhoga iki Cantrik Mayangga Sita kuwi talika basa Mayangga Sita inggih kasinggihan sinuwun mung wujudmu Cantrik kowe mung Cantrik ing pendhita gunung apa kira-kira sang mawe gandrung ing sigra mbuka tutuping Gendhoga nalika semanten Cantrik Mayangga Sita kaya tanku wawa mbuka tutuping Gendhoga mila sigra matek aji mangundri nalika semanten iki wonten salebeting Gendhoga nenggih Raden Gathutkaca ing matek aji Narantaka satemah jeblug punang Gendhoga ngene iki kandhane kan Cantrik Mayangga Sita babar nenggih pandhita ing kundhalini Begawan Anoman Wiwaraden Gathukaca sigra geblasake negari ing kula gedhah kencana kaget nata Prabu Dewa Sekti.
seolah papanan manus cumaning jajaran Sukerta ning Bawono Bapak Penemban ana dawuh moho pangger Drupadi kok malik bringosen ngaten niku pripun. Eh atalah sajaipun tiyang Amarta sampun ngapusi dateng kula dipun bujung sinuwun pun adalah nantang karo Prabu Dewa Koco wonten ing balat. Sumengko badhe muncul atur kaliyan Paman Sediwa. Tiba padha wae. Matur marang panjenenganing sun. Sawet kula dipun dawuh gundhel tutuping gendhoko. Namung wonten tetiyang ingkang saged buka tutuping gendhoko bekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti. Sing iso buka tutuping gendhoko wong atuhamu ning mburimu sinten? Kakang Noman. Lho. Siwa Mayongga Seta. Inggih nggih kula nyuwun mapunten. Awit kula dipun dawuhi dening Sinuhun Prabu Indrawati. Wis ora usah padha dinya-dinya. Saiki ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe. Kasinggihan mekaten, Dara, apa? Ora ana ingkang wani kawan Prabu Dewa Sekti. Garmu. Kyai Prabu Darma ajiken mapake nalindring pulau Gedhah Kencana. Wah, ya. Apa iki ngaran Prabu Darma Kusuma? Kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun maduka kedhawering dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa ngebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lahir batin. Aja kok bondo donya, negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apes-apes jarine garwamu dilebokke ning gendhoko bareng tak buka tutuping gendhoko kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka pulau Gedhah Kencana. Sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Dene onahi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sak mangke kula ingkang mapakaken dhateng paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandheng sak mangke paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun kula aturi maringaken. Kowe ora usah apus-apus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lahir batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi winengku garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semanteno gandheng paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdipun Puntadewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun kenging samudra pangaksami paduka sampun paring pangapunten. Nyata paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Amarta Prabu Puntadewa babar saking wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Antaradewa Sang Hyang Bathara Indra. Wah, mati aku. Wah. Oh, mati aku.
suwun teko paduka ingkang mimba Nalindra. Iya, Darma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding Nalindra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Wara Drupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhake kanugrahan ingkang aran Wahyu Panca Purba. Panca Wilangan 5 Purba wis ngarani yekti Pandhawa ingkang wis minangka dadi utusan ing adil nedya murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candhala satemah jagat tukul ya kuwi tetukulan ing kengawuh katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa ngger tampan. Aturaken panuwun ing tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Puntadewa. Muga-muga Pandhawa tansah kuat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya. Sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ana ing jagat raya. Sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar nyekebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumanding siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Puntadewa. Ini pun ingkang bapa kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ingestina sampun lo tampi dawah sami-sami mugi kaprayogakno anggen jengandika lenggah pamban ploso jenar
kawula nok nun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi bapa menembah durno sarawu paduka wonten ing dadul ya negari Ngastina katuran Karaharjan rawu jengandika bapa menembah durno bapa ing Sukalima. Astaga swala sila bertoba swalu gimbal sumorante sumorante hawala hawala kula nuwun inggih nger tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggya widodane sekala sawan kula tebih saking sambi kala napa kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasih kecakno anggen jengandika lenggah bapa Prembanduna kula nak nan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Gatra negari Ngastina menika nger anak Prabu Ngastina kakang Prabu Karna ing Kawungga dipun prayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Datul ya negari Ngastina kakang Prabu Karna ing Kawungga kawula nuwun yayi sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa maduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong birawaning manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kakang Prabu Karna ing Kawungga kawula nuwun nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Kawungga apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno kene siadi ngadhep ngarsanipun kakang Dimas Kartomarmo sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Kartomarmo namung dalan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu wis dak tampa siadi atur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestu nempun kakang wratakno mringkat daning ingsun kang padha gantung sibo Yayi Kartomarmo menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula lan datanen pro wadyabala lan nayaka ing padha gantung sibo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawaken tartemtu ingkang rayi namung ngendikani Kanjeng Koko Prabu nun mangke Kanjeng Hyang Hyang Mahatma Siwara Bisma sarawu jengandika Kanjeng Hyang ing wayahe Ngastina pun Duryudana ngaturaken pasegahan pun rami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Hyang sesembahan kula ing ngetal kondo Hyang Mahatma Siwara Bisma Mastu nama Sidam sekaring bawono langgeng iya iya putu Prabu Ngastina ngaturake pasegan tu meraping pun yang ngetal kondo mus ndak tompo kanthi lega legawaning penggaling pun yang ora liwat pudya astuti ning pun yang tanpa nono kulup kurupati lho pundi nggo jimat paribe daya nono ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Hyang amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Hyang saha mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kurupati ya kaya wis ora kurang prayoga sawane yang wing ngental kondo marang negara Ngastina dina samengko iki nggir Joko Pitana saestu andadosaken kagiat raos sing manah dene rawuh jengandika Kanjeng Hyang ingkang boten tecolo ingkang saderengipun menawi dipun keparengaken wonten menapa darunanipun dene jengandika Kanjeng Hyang kepareng rawuh wonten negari Ngastina Hyang Kurupati wonten timbalan gajek yen etungan yuswa mono sira putu Prabu Ngastina kuwi durung kelatuk sepuh ih kasinggihan mekaten nanging kena ngopo putu Prabu wis supe kelawan lakon ingkang nembe wae kelakon nalika pun yang nampa nawala saka putu Prabu Ngastina ingkang lereke isining nawala dina samengko iki pun yang katimbalan sowan marang Praja Ngastina nganti persasa tak gelak laku ning Bisma enggal prapta ning Datulya negara Ngastina ora ana ingkang gumana musik sarta ingkang dak ajab kejaba mung nampa pangandikaning putu Prabu Ngastina ana apa lha kok dadi putu Prabu nganakake pasewakan ingkang benih kalana tedat ingkang wis mongko katon luwih gedhe tinimbang ingkang wis kelakon umbul-umbul gendera kabeh mbok pajang ana ing alun-alun negara Ngastina malah katon akeh para kawula ingkang padha yasa pepanggungan
ingkang ana ing alun-alun Negara Ngastina iki bakal eneng apa Kurupati? Yang dikeparengake pun yang nyadong dawuh, nyadong timbalan ing Putu Prabu Ngastina. Yang dikeparengake dimidhangetake sanggane para nayaka lan punggawa mara coba paringa pangandikan nanging yen iki kabeh mau wadi tu mraping para sentana nayaka Ngastina, ayo ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur nitra kelawan Hyang Ming Ngetal Kondo Duryudana. Mara gagah Mbah Barana marang pun Hyang Ming Ngetal Kondo kulub Kurupati. Hancra ingkang puswita rum kasiring samirana mri sekar kadung kongas kandanyo maweh raras renaning driya Kanjeng Hyang. Anggenipun ingkang wayah ing Ngastina ngaturi rawuhipun para sepuh, para punggawa nayaka miwajeng ngandika Kanjeng Hyang Ngetal Kondo wonten negari Ngastina. Dinten samangke menika anggen kula badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti kanthi ngawontenaken suka, suka parisuka mangun sukaning manah. Kula nedya ngawontenaken keramaian ageng-agengan wonten negari Ngastina. Tandha raos syukuripun ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana kunjuk ngersaning Gusti Akarya Jagat. Kusik. Putu Prabu paring pangandikan nggone bakal nganakake suka-suka parisuka gedhen ana ing negara Ngastina. Rupyan-rupyan seneng-seneng katondo ngucapake syukur marang panguwasaning dat kang murweng dat mara coba to saiki aku tak takon karo sliramu apa to ingkang dumadi teko Putu Prabu bakal nganakake seneng-seneng suka-suka ning negara Ngastina iya mugi dadosna ing kawiningan kados menapa bombonge manah kula dene dinten sak mangke kelilip kula wonten ing Madyapada menika sampun sirna. Kelilipipun Duryudana anggen kula lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina menika sampun sirna kelilip kasinggihan. Monggo miturut pitunganipun yang Ngetal Kondo gajeki Putu Prabu Ngastina kuwi dan ora duwe mungsuh, ora darbi mungsuh. Lah sing tok anggel kelilip sapa? Mboten sanes kejawi namung para Pandhawa. Lho, Kusik, Pandhawa kuwi dulurmu. Monggo anggenipun sami badhe mestani. Ning tumrap kula Pandhawa menika satru mungging canglakan menawi Pandhawa dereng atang-atang dados batang Duryudana anggenipun lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina menika salaminipun boten badhe ngraosaken ayem kula salaminipun boten badhe ngraosaken tentrem mila sampun kula tetepaken bilih Pandhawa pejah mila kula kedah ngucapaken syukur dhateng panguwasaning dat kamurweng dat Gusik. Lah saiki aku tak takon nggone Putu Prabu bakal nganake rasa syukur ngersaning Gusti sarana suka-suka parisuka.
Sira Putu Prabu nyukuri marang pati ning para Pandhawa apa Pandhawa putuku wis padha tekaning pati. Sampun. Lho. Putuku Pandhawa mapan ana ing alas Kamiyaka dadi wong buangan 12 taun. Dadi wong umpetan setahun. Mergo kalah dadu duk nalika ana ing negara Ngastina. Lah kok Putu Prabu Ngastina iso paring dawuh yen Pandhawa tekaning pati kuwi dasarmu apa? Mawi dasar ingkang gumathok. Gumathoke nggon endi? Mergi wonten satu miling Nayaka punggawa Ngastina ingkang ngatur pelaporan dhateng kula. Punggawa Nayaka Ngastina ingkang ngatur pelaporan lawan Putu Prabu. Kasinggihan mekaten. Bilih Pandhawa sampun pejah wonten telenging wana Kamiyaka dipun tedha. Bangsaning berkasaan jim setan mapanipun wonten tepining telaga Dwita. Yang kabungane ngemekaten menika kula wau badhe kula aturaken raos syukur kula dhateng panguwasaning Gusti. Sarana kula ngawontenaken suka, suka parisuka wonten madhari negari Ngastina. Wiladal. Ya, ya. Ning kosik aja mbok senggupane yang iki bakal nalesih kelawan kahanan ingkang bakal mbok lakoni ora. Ning jejering wong tuwa mung kepengin apa ingkang mbok tindakake mau nganggo dasar-dasar kasunyatan. Saiki moro coba aku tak takon karo sliramu. Iki. Putu Prabu Ngastina entuk kabar yen to Pandhawa tekaning pati ana ing tepining telaga Dewita mapan ana ing alas Kamiyaka. Nayaka punggawa sing ngatur pelaporan kaya mau ngono mau sapa? Iki. Sapa Gage Prasaja? Mboten sanes kejawi namung Paman Plasa Jenar, Paman Patih Harya Sengkuni. Lah rak tenan to. Aku wis mbedhek yen to ingkang bakal atur pelaporan mesti Patih Sengkuni. Kusik, apa mbok keparengake aku tak sambung rembug karo Patih Sengkuni. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang kanggo nalesih bener lan orane pawarta ingkang diaturake Patih Sengkuni marang sira Putu Prabu Ngastina. Mula lilanono aku tak sambung rembug ora ketang sedilo karo Patih Sengkuni. Kula semanggaken. Suman Sengkuni Trigantal Pati. Kula wonten dawuh. Kowe kok kaya wong masuk angin to? Ditimbali karo Begawan Bisma, mbok yo sing sigrak. Aja-aja kowe nggonmu tak timbali mau mergo kowe wedi tumuli aturmu rada groyok. Mboten penemban, wonten dawuh. Lah rak ngono. Dadi cetha penampaning Bisma. Aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kanthi pertitis ya Sengkuni. Inggih. Kula badhe matur menapa wontenipun. Kowe matur karo Putu Prabu yen Pandhawa mati ana ing telenging wana Kamiyaka. Papane ing tepining telaga Dewita. Bener ngono? Inggih, kasinggihan mekaten. Lah, yen pancen bener kaya mengkono, saiki aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Lan buktine apa? Sabab wong ngatur pelaporan lawan ratu mau yen tanpa bukti urung iso digagapi bener lan lupute. Mula saiki aku tak takon karo kowe buktine apa mara gage kowe matura ingkang cetha karo Bisma. Suman, matura ingkang prasaja. Nggih. Nalika semanten kula dipun dawuhi supados niti priksa dhateng kawontenanipun Pandhawa ingkang mapan wonten wana Kamiyaka. Dumadakan nalika semanten lampah kula dumugi wonten telenging telaga Dewita. Wonten ing mriku kula manggihaken kuwanda ingkang sampun wujud rongkongan menungsa cacahipun 6. Tumuli rongkongan cacah 6 menika kala wau kula kukup lan lajeng kula aturaken dhateng ngarsanipun anak Prabu Ngastina. Cetha menawi menika rongkonganipun Pandhawa gangsal lan setunggal inggih menika pun garwa Puntadewa Wara Drupadi. Sabab kula saged mesthekaken menawi rongkongan menungsa 6 menika rongkonganipun Pandhawa. Penembahan perisa piyambak wana Kamiyaka menika wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Mboten wonten titah ingkang wantun mlebet telenging wana Kamiyaka. Mongko nyatanipun ingkang dipun tundung supados mlebet telenging wana Kamiyaka menika Pandhawa ateges titah ingkang mapan wonten ing wana Kamiyaka menika mboten wonten sanesipun kejawi namung para Pandhawa. Mila rongkongan 6 menika saged kula pesthekaken bilih menika rongkonganipun Pandhawa kaliyan pun Wara Drupadi. Oh, dadi dasarmu perkara kuwi. Inggih, mekaten Premban. Kusik, saiki aku tak takon karo kowe, yen kowe iso ngarani rongkongan menungsa ingkang mung kari balung mau rongkonganing Pandhawa, lehmu iso ngerti yen kuwi Pandhawa saka ngendi? Wong nyatane kuwi mung kari balung.
nggonmu matur marang kesaning Putu Prabu Ngastina mau mung pengaran-aran tegese kuwi kabeh metu saka pambudi dayaning rasamu. Nggonmu ngarani marang rongkongan nem mau wujuding para Pandhawa ning saktenane upama dadi bukti, upama dikon buktekke rongkongan Balung mau apa Pandhawa apa dudu kowe ora iso nglakoni. Ora iso ngaturake. Kuwi ming pandugamu wae to Sengkuni. Leh, nuwun sewu. Panduka ning kula nuwun sewu. Menika kathah leresipun tinimbang lepatipun. Kok akeh benere tinimbang salahe dasarmu apa? Dasar kula sampun laturaken ing ajeng mboten wonten tiyang kang wantun wedhut wonten telenging wana Kamyaka. Ategese ingkang mapan wonten telenging wana Kamyaka menika wujuding titah Ngubadara menika namung Pandhawa ing nedheng nampi paukuman buangan 12 taun wonten telenging wana Kamyaka penemban. Ngono. Nggih. Terus saiki aku tak takon karo kowe, patine Pandhawa kok ana ing tepi ning Tlaga Dewita kuwi sebabe apa? Krana Tlaga Dewita menika papanipun berkasaan jim setan. Tartemtu kemawon Pandhawa dipun tedha bangsaning Gandarwa, bangsaning berkasaan, menapa malih bangsaning jim setan periprayangan. Menika ingkang dados jalaran Pandhawa tekaning pati. Lah sing alasanmu sing iki sing aku ra gathuk. Nuwun sewu kok mboten gathuk. Mergo ngene Sengkuni kowe tak kandhani ya. Janjane kowe iki ngerti, ning kowe iki etok-etok ora weruh. Liripun kados pundi dene Paduka maring dawuh mekaten, kowe ngerti to? Pandhawa kuwi nggone laku prihatin, laku tapa. Pandhawa kuwi ora kok ming nalika Pandhawa wis dewasa iki. Ning wiwit Pandhawa bocah kuwi wis digula wentah laku prihatin, laku tapa brata, laku sesirih menyang papan-papan ingkang gawat keliwat. Mula yen to Pandhawa iki dibuang ana ing wana Kamyaka kuwi tumrap aku Pandhawa kok ora rumangsa dibuang ana ing papan ingkang langka. Nanging Pandhawa kaya dibalekake malang asal mula bukane. Lan kowe tak jarwani, apa to sababe dene Pandhawa kulina prihatin, kulina tapa brata, kulina laku-laku kuwi merga saka wae nggonmu duwe rasa serik karo para Pandhawa. Kok panjenengan paring dawuh mekaten? Lho, mesine aku ngerti. Pandhawa bocah Kurawa bocah, janjane Pandhawa karo Kurawa kuwi padha rukun, ning mbok bendhik-bendhike supaya padha pisah, supaya padha regejegan. Pamriye Pandhawa supaya lunga saka negara Ngastina. Nek Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilenggahi dening Putu Prabu Kurupati, tumuli kowe slegrang-slegreng nyam kamukten kowe dadi patih mangan sak blenduke wetengmu bondo negara Ngastina. Ya apa ora? Ya apa ora? Kirangan. Kowe iki nek ditakoni kaya ngono kuwi. Mula wiwit bocah nganti tekan dewasa, Kurawa karo Pandhawa mbok bendhik-bendhike. Pamriya apa? Pandhawa supaya lunga saka negara Ngastina. Lah, waing serikmu marang para Pandhawa mau dadi tumindak ingkang apik tumraping para Pandhawa. Nggone merga saka serikmu lan para Pandhawa, Pandhawa mbok gusah saka negara Ngastina, manjing alas, manjing wana, munggah gunung medun jurang. Dadi tapane Pandhawa. Mula Pandhawa nek dibuang ning Kamyaka 12 taun kuwi tumrap aku ora ndirasa kuwatir sithik-sithik. Arepa Kamyaka kuwi papan gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati. Ning yen klebon para Pandhawa, papan sing wingit dadi ayem, dadi tentrem. Kuwi sing kelakon Sengkuni. Dadi nuwun sewu. Yen kuwi duwe rasa serik karo wong, terus wonge mau manggih kabagyan, kuwi janjane pengilo kanggone kowe lan kowe iso ngaca marang kahanan kuwi. Yen to wong srik kalawan wong liya kuwi awohe sing mbok sriki mau mesti bakal nemu kabagyan. Wis to kuwi petungen. Inggih. Mula nek kowe kanthi dasar Pandhawa mati dipangan buta, dipangan gandarwa, dipangan berkasaan jim setan priprayangan, terus kowe ngaturke rongkongan wujud rongkongan menungso 6 cacahe marang ngersaning Putu Prabu Kurupati, mbok aturake yen kuwi rongkongan Pandhawa, kuwi kabeh mau ora nyata. Mergo Pandhawa kuwi nuwun sewu lho. Yen manggon ana ing alas, Pandhawa kuwi ora bakal kekurangan mergo pendak-pendak tansah dipunjung dening para Brahmana, Pendhita Resi Wiku Winasih Sewa Sugata kang mapan ana ing alas. Wujude woh-wohan kinarya dedaharan lan sak piturute. Mergo Pandhawa tantrah ditresnani dening para Brahmana, ditresnani dening para pendhita. Kuwi yen Pandhawa mapan ana ing alas.
yen Pandhawa mapan ana ing Karang Pradesan akeh sing padha ngampirake, akeh sing padha kepengin ditunggoni dening para Pandhawa. Merga Pandhawa tansah duweni ulah tetanen lan tansah menehi ilmu marang wong Karang Pradesan. Mula wong desa kuwi do tresna karo Pandhawa. Yen Pandhawa mapan ana ing negara, mesti rinangkul dening Nalindra ingkang lenggah ing negara kuno, merga kabeh ratu sak donya kuwi wis tau tate keputangan budi karo Pandhawa. Sengguni kula wonten dawuh. Begi tak tuturi. Inggih, niki kula nyatet kok. Dadi kowe ngerti ya, mula nek kowe kuwi ngandhake ento Pandhawa tekaning pati ning wana Kamyapa kuwi goro. Lah saiki ngene, beda lereke. Inggih. Ora sak rembug perkara Pandhawa. Penemune Bisma Pandhawa urip, penemune Sengguni Pandhawa mati, mangsa Baranga. Ning tumrap aku Pandhawa urip. Inggih, monggo. Wong menika pemanggipun piyambak-piyambak. Nek tumrap kula Pandhawa sampun pejah, sampun wujud rongkongan menungso. Malah sak mangke sampun kula petak wonten taman makam pahlawan. Negari Ngastina. Ya wis sakaremu Sengguni, sakaremu wong sing jeneng rembugan karo kowe iki ora bakal iso menang. Ya mung titen-titenan wae. Nek tumrap Bisma Pandhawa isih urip, Pandhawa isih sugeng apali purna, Pandhawa isih mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Merga muktine Pandhawa kuwi ora kudu kemul brana picis. Kudu lungguh marang kursi derajat pangkat ora. Kuwi dudu ngelmu ning para Pandhawa. Tumrap Pandhawa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda kuwi ora kok sinandhang wujuding brana picis sing akeh sarta lenggah dampar ke prabun kuwi ora Sengguni. Inggih. Saiki beda sing tak rembug. Inggih. Malah babar pisan gandeng ning kene kabeh mau wis kebuka lorekmu, mula babar pisan arep tak ketokke alammu. Mangkir miyen. Sang Tapa Panembahan Bisma paring dawuh mekaten, kula nuwun sewu, kula menika sampun dados patih, patih ingkang sae. Patih ingkang estu padha dawuh ing Nalindra kok panjenengan badhe mbikak awon kula. Ana ing swijining crita wae Sengguni, ana ing swijining crita. Apa mbok anggap Bisma kuwi ora ngawuningane terus aku ora weruh? Iya. Apa mbok anggap aku kuwi ora weruh terus aku ora bisa ngarani lawan kowe? Aja ngono Sengguni. Kowe tak kandhani ya. Apa to sababe kok Pandhawa nganti dibuang ana ing alas 12 taun mergo kalah sesukan dadu? Sepisan iki kowe tak jujuk dhisik, upama kowe iki jujur, kowe olah dadu, kowe dolanan dadu karo Puntadewa, mbok nganti sirahmu tekan sikil kowe ora menang. Inggih. Lah mbok nganti sirah mbok nggo sikil, sikil nggo mbok sirah, nek perkara dolanan dadu karo Puntadewa kowe ora menang. Ning ora kok Puntadewa iki karep olah dadu dienggo ngabotoan ora. Pancen diparingi kepinteran kaya ngono dening panguwasa. Janjane kowe ming kebegan rasa wedi karo Duryudana. Ajrihipun perkara menapa? Wedine nek Pandhawa nganti njaluk negara Ngastina ya ora? Nek Pandhawa njaluk negara Ngastina, kowe ora duwe layang kekancingan, duweni hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina iki darbe ing para Pandhawa. Mula pendak dina karo Kurupati putuku kuwi sing tok rembug ming piye carane mateni Pandhawa. Inggih. Lah, rak ngono diakoni malah kepenak kok. Tumuli tok tantang sesukan dadu. Nek jane ku Puntadewa kae ora gelem ngadani sesukan dadu iku ora bakal gelem. Ning merga wedi karo dulur tuwa, gedene rasa tresna kalawan sedulur tuwa, gedene rasa ngabekti kalawan sedulur tuwa. Puntadewa ingkang wedi dosa merga sesukan dadu keplalah kudu nglakoni dosa ngladeni kadange tuwa si Kurupati olah sesukan dadu. Bandane diresiki nganti negarane ditotohke, kabeh-kabeh ditotohke, nganti bojone dhewe ditotohke iki merga apa? Ming merga nglegani karo dulur tuwa. Kuwi apike aten-atene putuku si Puntadewa. Mung mergo wedi karo dulur tuwa wae nganti bojone dhewe ditotohke ning sesukan dadu, dilarak karo si Dursasana nganti katon wentise. Wong wadon ingkang dirujah rajah nganti katon wentise kuwi mujudake suwijining kewirangan ing ora bakal ilang selawase urip. Ning Puntadewa tetep nampa, Puntadewa tetep nrimo. Lah iki lho ning kene iki lho. Kurupati, wonten timbalan. Padha-padha trah begawan miyasa bumi langit kahanane. Kok bumi langit? Padha-padha putu abiyasa ing saptawarga.
Lah kok dadi bedane kuwi ora Pandhawa kuwi bumi karo langit. Yen Pandhawa tansah nengenake marang tumindak becik kautaman, ning nek Kurawa kok tansah tumindak ingkang tansah nalisir saka angger-anggering kautaman. Ning jebul saka pitungane Bisma, kabeh mau ora lupute Kurawa, ning lupute sing nyanding Kurawa, wis ngono wae. Inggih. Yen Pandhawa disanding para pendhita, para brahmana, para sewa sugata, para wiku ingkang tansah nularake marang ilmu, ingkang tansah maringi marang pangerten ingkang becik-becik. Ning yen Kurawa disanding kok tilas maling. Sinten Kanjeng Hyang? Ora usah dadak-dadak dumuk. Wonge mesti wis krasa. Kula sinuwun. Kula mboten badhe selak. Dipun menapak-menapakno ingkang dipun lokaken menika kula. Pancen sengkune menika nggone ala. Pancen sengkune menika nggone elek. Sengkune menika sampun lekoh. Dados kula menika tumindak sae kemawon tansah ngrungkepi dhateng jiwa. Anggen kula dadi kewajiban minangka patih. Ewa semanten tetep dipun lepataken dening Sang Persira Bisma. Wis eta, ora ngluputke. Ning kabeh mau sing tak kandhake rak nyata to. Ah nggih. Nyata ora? Ha iki. Ha iki nyata. Lah nek nyata kuwi diakoni malah apik. Wong ki nek gelem ngakoni keluputane dhewe, ngakoni benere wong liya, kowe tak kandhani ya sengkuni, kuwi apik-apike wong. Ning wong ki nek ngetokke karo benere dhewe, ngakoni benere wong liya, kuwi tataran sing nomor loro. Inggih. Sing pungkasan, wong ki nek ora gelem ngakoni benere liyan, ning benerke salahe dhewe kuwi remuk-remuke menungso. Ngerti? Nggih. Sapa ngono? Kula. Nggih. Nggih. Nyatanipun tumrap kula Pandhawa sampun pecah nggih sampun. Botuna. Wonten dawuh, Ger. Badhe paring pangandikan menapa? Nuwun sewu. Nyatanipun menawi dipun glejah pangandikanipun Sang Mahatmarsiwara Bisma menika kepa ora nyata? Sama ngantos paduka tumuli pitados dateng aturipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab nggir. Kula nuwun sewu. Upacara suka-suka parisuka menika mboten kedah mawi ropian-ropian remen-remen ingkang kliwat dateng winates menika sampun ngantos. Amargi tumrap kula pangertosanipun ingkang bapeng saka lima Gusti menika mboten remen dateng titah ingkang remen-remen nanging kliwat saking wates-wates menika mboten remen. Cekap nguncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu konjuk ngersanipun Gusti menika tumrap kula sampun cekap mboten sisa mawi rupian-rupian wonten ing alun-alun dipun wontenaken pahargyan menapa kemawon ngantos bucal prabeya ingkang nyuwun sewu mboten sekedhik cacahipun. Inggih. Langkung prayogi menawi menika dipun paringaken dhateng tiyang ingkang kekirangan upami dipun dhateng satunggiling waranda ingkang sampun kladuk sepuh. Satu giling bocah ingkang lolo mboten gadahi rama lan ibu. Menika dipun paringi prabaya menika sampun mujudaken satu giling ucap syukur ingkang langkung prayogi. Belungan. Ra cocok kan. Nek ana wong apik melu apik. Nek ora ana wong apik ya mung rubuh-rubuh gedang. Jebul ngestina menika kathah wong-wong sing lelamisan. Menika tumrap kula ngaten menika, nggih, sampun ngantos midhangetaken kongkang yang munyah ing kekeleng. Jernyatanipun menawi katipun bekalan dura menika nyata menika sae tumrap negari Ngastina. Matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna badhe paring dawuh napa? Yayi, kula nuwun sewu. Laraking pirembagan madyaning Datulya menika mboten saged kejawi namung babakan perjaipun para Pandhawa. Sak menika ngaten kemawon. Kula menika ngantos brebeg. Menawi kula menika midhangetaken sabdanipun para sepuh ingkang setunggal mesti akan Pandhawa sampun beja ingkang setunggal paring dawuh bab kesaenan kesaenan katentreman kula nuwun sewu sakmenika kula badhe nyuwun priksa jagat sampun kados mekaten menika anggenipun wados kesaenan wonten pundi anggenipun badhe wados katentreman wonten pundi kula kinten sampun boten wonten sakmenika sinten ingkang mentala inggih menika ingkang mukti. Nah menika kula rada cacak ngaten kemawon rasane dadak ngrembug babakan katentreman babakan apik babakan becik babakan suci suci menika sampun mboten wonten pejah sareng kalih semahipun
suci ini sampun boten wonten jagat niku sampun kebegan mata angkara Budi Candala. Lah kok sing ngrembug kasucen, ngrembug katentreman, ngrembug kesaenan menika luwun sewu, menika ngayawara. Mila Yayi. Menawi saking pangintenipun ing neraka ngawongga. Upami Pandhawa sampun pejah menika lakar kaleresan menika dipun jangka Paduka Yayi Prabu. Nanging menawi Pandhawa tasih gesang, monggo latri paring dawuh dhateng neraka ngawongga. Kula sagah mandhe Gandewa mungkasi gesangipun para Pandhawa wonten ing wana Kamyaka Yayi. Sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kaprapan dening sang nalinda tama mangu-mangu-mangon ngi lerwu sing duka cipta berbudi mandono raras berbudi mandono raras ung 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 tidak madyan yang pasti akan agung dadosaken tintrem swasana madyaning pasewakan dupi sakatheng para nayaka punggawa pinisepa sami monjo atrosanipun sanata ing Astina Prabu Duryudana nadyan nganata Astina Prabu Duryudana kendel datan mobah datan musik nganti kaya tugu sinukarta kodeng sutane nggalih nalika semanten midhangen sabdanipun para sepuh nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarwangaca nginangka durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping wuri kase ban bonamu apa to kang dadi tarunane ora ana macan ora kangge gajah mudhun saka wandilan kejawi namung sawanipun sastu giling nalendra tratas sabrang ingkang wantun minggah datulaya mancat poncriti ngabiyantara mabuka susilastawa galiah galiah mangro bang para kawula kanca piyak-piyak ana dayo minggih dalu dalan dalu dalan dalu dalan Oh,
sinong mati. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambrakanggeng Hawito dedenceng dencengan Paman Broto Jenar wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun para sepuh menika wonten satu ngiling nalindra ingkang sowan wonten negari Ngastina tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene keparang sowan wonten negari Ngastina Paman Broto Jenar kasebut jakmu anggenipun lenggah nokno ngestaken dawuh Kisana aja kira ingsun tumampu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira iku nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Kisana lho namit pasang Kalimantabe tinebene ngloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng jasad kula estunipun paduka sampun nate pinanggih kalian kula namung kemawon dereng saged sak pejagung menawi paduka miji dateng sowanipun ing abdi kula menika wingking saking negari Trigarta mburi saka negara ing Trigarta nun wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula pun Prabu Susarman inggih Prabu Susarma Prabu Susarman ya Prabu Susarma kasinggihan lan kula mboten lepat menawi kula sampun ngabiyantara ngersanipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana pancen panjenenganing sun nalindra Ngastina Prabu Duryudana lan apa wigatine dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan diweji ingkang sepisan ngaturaken raos bom